Halo para kanca, wis do turu poro? Nek rung turu tontonan video iki tak kandhani sesuatu hal yang menarik. Apa to? Iki lho. Leon Garage Yogyakarta kedatangan mobil keluarga antik kecil mungil gesit irit dan yang terpenting kimpling kena dinggo ngilo. Nek ra percaya sepil wae yo ki deloken ki lho. Warnane ireng kempling lur kena nggo ngilo. Deloken ki nek ra percaya. Iki bentuk bokonge kaya ngene iki. Karoserine ABC saka Magelang. Karoseri udu merek sirup, udu merek baterai. Poles ndasmu nek ngeyel wae. Nah, para kanca Leon Garage Yogyakarta sing minat karo mobil iki tebusen wae nganggo dhuwit 12.900.000. Isih iso nego. Nek ra percaya wis teko mara mrene wae, dicek sikik mobile nek saumpamane cocok dibayar. Lah nek ora cocok ya wis ra apa-apa, ora nek tak kepluk ndasmu, tak gaweke kopi. Wis ngono wae kanca-kanca, nek saumpamane ana sing minat karo mobil iki, cukup hubungi nomor admin Leon Garage Yogyakarta di nomor 0856 0105 kali 78. Terima kasih dan sampai jumpa lagi.